konfirmasi dhisik iki piye? Wes mesti isone wong enek liya. Iso pakai iso. Apa lho mbak iki? Agama. Oh. Gustur to. Presiden dipaksa mundur parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ono nyatane dadi lawan politik ora dadi korban ambisi reformis ayo Maria nadyan caca netramu kami ngerti batinmu andi kucing andi asu LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja
sing prasaja agama ngayomi jagat raya sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal rono rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake salwamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar